Kita sakit sari-sari. Derek, enek seni, bau pipur, kutuwa pinanggan sambit. Alhamdulillah, panjulung, pangestri pun boro kekunden, dan spirkolog ya. Kita sambut sakit sari-sari. Derek, enek seni, acara abdu nikah. Kutuwa pinanggan sambit, sambut kalsanan tadi, betul ingin kalus ing sambit. Ing salah jemput, tentu kita derek atur pandu mungkin-mungkin kita pinanten sanibit anggirikun bangun berayam abdu nikah itu anggirikun sangat terbina sekaligun rumah tangga yang sejahtera bahagia hukum damai selama-lamanya Allahumma itu inti pun ikan bidatos jangkupi palanggan atur sahutawis pilih dan seru adik mandan sekalian dua senang jantungan yang matur kalian jenengan adik yang matur kalian Pak Kiai kalian Pak Klik Joko Tangan Niko-miko kurang adik gua pinanden sambit pinanden sekalian pilih kunci kebahagiaan kagum bangun rumah tangga gua paling pengalaman terlebih tak kira rumahnya yang kodoh pengalaman ini kalian gua dadi manten niku seneng. Ini dengan eling-eling atur kula. Dadi manten niku seneng nggih niku aja seneng dadi manten. Estu niku. Kula kapok kula nembe ping 3 dadi manten. Nek kula rame kapok mangke mulih dikrawambas bojo kula rojak. Niku mangke sing dikomplen kok kok isen-isane yang tembung nembe, Pak. Lalu nyatanya lagi loh. Lebih pentingkal loh. Nyatakan kunci kebahagiaan. Miturut dawuh pun Allah wonten Al-Quran ingin sifatipun dawuh punika kanthi saloko. Terus Allah dawuh mboten kanthi eksplisit sarana terang-terangan waloko. Nanging sifatipun isyarat cara tembung jawi punika saloko. Salokanipun kepindahipun suami menapa dene istri dawuhipun Allah wonten ing Al-Qur'an punika lir kadya busana. Nggih punika ringkes dawuhipun Allah menawi kita pengen gawe keluarga ingkang sejahtera bahagia asal saged nggoni dawuhipun Allah nggih punika gunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Pilih suami antum kamu sekalian para suami Robiantun kangkung menika libasun